matur mangkono lamun kawedhar ing Ngakarta. Kula nuwun Pakne, pripun Pakne sasampunipun ingkang putra kalih panjenengan timbang bobotipun Pakne. Ya bune kabeh padha abote ora ana bedane. Ateges panjenenganipun Bapa Swanti dalasan ingkang garwa Ibu Winasih datang Banjing Dembang Silat dan tumraping Atmaja miwah mantu. Kabeh karengka kadidene putra babaran pribadi. Wus paripurna dicara timbang pangkondhanipun Bapa Swanti jengkar saking sasana palenggahan. Saripun kelawan ingkang garwa jumeneng Aben Ajeng. Sinarta nyandak pamidanganipun ingkang tepatnya saripun sapelung adane adicara tanem jero. Bismillahirrahmanirrahim. Nyat ingsun ora nandur nganten nanging nandur wiji sejati ing pangajab. Mugi Gusti kang welas asih paring unduhan kang langkung sejati. Amin Allahumma amin. 1 2 3. Pos paripurna timbang mangkon duwin tanem jero kalajengan adicara sajengipun niki adicara tampa guna kaya ya kacara kucur kacar kucur ing pangajab. Mugi ya saged tansah kumucur-kucur pindhanipun kadya ilining banyu rezekinipun sang temanten nggih nyombangun dale wisma. Ewon dene tampa guna kaya jejering priya ingkang sampun amengku garwa kedah saged ngayami tuwin ngayomi katitik sang temanten kakung nenggih Dimas Puja Satria wis amiwiti paring guna kaya dumateng ingkang garwa kinasih jejering wanita wis anampi guna kaya saking ingkang garwa raka pucap sang kepatasari Bid Yoswan Ngabyantara wonten kersanipun Sudarma saking temanten